Wekdal Gus Dur gerah niku kula pengalaman kula. Wonten Gus Dur niku gerah niku rada aneh. Triosi tiyang Eropa, wonten tiyang stroke kok ping 8 mboten mati niku ajaib niku. Mila diteliti, akhirnya diteliti lah. Dokter-dokter saking Eropa niku kula ajak jalan-jalan pengobatan tanah Jawa. Tiang Eropa niku gumun kok ana wong Jawa duwe pengobatan ingkang boten temeka akal naping anu dipun paringi mari napa anyang-anyangen niki menurut niku iki obat napa wong niki sing anyang-anyangen kok jempole sing taleni niku niku nggih niki pengobatan sistem bluetooth niku nggih niki kumpul nggih nggumunaken nameng tiyang Jawi ingkang mripatipun sakit tambani kanthi banyu uyuh ngeten niki niku nameng Indonesia tur mari lha niki lha niki kok kangge mriku ya Allah ini apa lho ngeten ini nandhaken bangsa kita sampun maju. Mila para wali Syekh Jumadil Kubro niku mlebet mriki. Ananging para wali ngadepi tantangan ingkang ageng sanget. Salah setunggalipun tantangan ingkang sanget ageng niku saking ajaran ingkang naminipun ajaran Bhairawa Tantra. Niku ajaran aliran saking agama Hindu ingkang keras sanget. Tiyangipun saged ngerogo sukma. Lah tiyang Bhairawa niku nek muter nek ajeng ngerogo sukma niku muter ngeten niki jaler estri melakukan hubungan seks bebas. Nggih, syahwat ngisore udel niku dipun wareki sak blengerenipun. Wetenge dipun paringi daharan arupa tumpeng panganan supaya pikirane niki anteng damel ngerogo sukma diombeni arak. Mangke nek sukmane niku lunga kersane awake mboten obah dipakani daging menungso niku wonten ajaran ngoten niku teng daerah Merapi sak kiwa tengenipun. Kula pun penelitian ngantos dugi India. Lah niku tiyang Jawi akhirnya saged ngerogo sukma, saged napa? Saged sukmane lunga niku nyolong jenengane ngepet. Sukmane lunga mateni wong jenenge santet. Sukmane lunga nyenengi wong wedok jenenge pelet. Niku kondhang teng mriki. Syekh Jumadil Kubro kuwalahan mila mundhut rencangipun ingkang saking Persia naminipun Sayyid Samsuddin Al-Baqir Al-Farsi sing ilat Jawa nyebutipun Syekh Subakir. Niku saking Persia. Lah wujudipun napa? Syekh Subakir saking Persia teng mriki tinggalane napa? Tinggalanipun wonten teng masjid-masjid teng Indonesia. Syekh Subakir niku saking Persia. Persia riyen rajanipun Rustum. Raja Rustum mlebu Islam. Nah, tiyang Persia niku nyembah geni. Geninipun disalap teng bangunan inggil naminipun Manara. Begitu tiyang Majusi mlebu Islam, apinipun dibuang, manaronipun disalap ngarep masjid. Akhiripun masjid Persia gadah manaro. Lah dibeto kalian Syekh Subakir teng Indonesia ngarep masjid gadah menara. Niku cagakipun api Majusi. Lah mila terus kali Syekh Subakir tiang-tiang sing ngoten niku alon-alon dipun singkiraken geser teng pundi-pundi. Lah Syekh Jumadil Kubro gadah putra kalih setunggal naminipun Ishak, setunggal naminipun Ibrahim sedaya nderek Syekh Subakir nguber tiang Bhairawa terakhir dugi Banyuwangi. Teng Banyuwangi tiang Bhairawa dipimpin Menak Sembuyu Bajul Sengara. Akhirnya Menak Sembuyu Bajul Sengara nyerah, putrinipun dipun paringaken Mbah Ishak. Lahir sinten? Lahir Raden Ainul Yakin Sunan Giri makame Gresik. Terus tiang Bhairawa melajeng dateng Kediri nyembah patung totok kerot.
mila terus diuber kali Sunan Bonang, akhiripun nyerah, bareng pun nyerah ya wis kowe muter ora apa-apa ning aja uda. Arakipun diganti wedang biasa, lanang wedoke diklambeni, tumpeng halal mboten napa-napa, ingkung menungso digentos kali ingkung pitik. Mantra Ngraga Sukma dipun gentos kalian kalimat tauhid la ilaha illallah. Kejadianipun teng pundi? Teng daerah Pagu Pamenang, teng sanding patung totok kerot. Mila semenjak niku nggih para wali gak ada ajaran anyar tumpengan. Musyrik boten, sing musyrik sing asli ingkung menungso tumpeng arak, lanang wedok udah hubungan seks bebas Ngraga Sukma santet pelet ngepet. Tapi sing sakniki sampun dipun dandani kali Sunan Bonang, dipun wulangaken dhateng Sunan Kalijaga. Kanjeng Sunan Kalijaga ngulang muridipun ingkang nami Ki Gedhe Pemanahan, dipun wulangaken dhateng Danang Sutawijaya lan sedaya keturunanipun. Mula teng Kraton Yogyakarta wonten adat tumpengan ingkang medal setahun pisan grebeg maulid. Musyrik boten niku pun didandani kali Sunan Bonang. Sing musyrikaken berarti mboten paham. Jadi niki tanda pengislaman sedaya. Terus saya Jumatil Kubra ngulang Islam, kepanggih tiyang Hindu. Sing dieslamaken niku wong Hindu. Lah Hindu kali Islam niku wonten kemiripan simbol. Tiang Hindu niku gak ada simbol naminipun watu, candi, setupa niku simbol sedaya. Wong Islam gak ada simbol naminipun Ka'bah niku ya watu. Tiang Hindu gak ada simbol naminipun Linggayoni, tugu watu. Tiang Islam gak ada simbol naminipun Jabal Rahmah. Tiang Hindu gak ada kebiasaan mundut banyu suci. Islam teng Mekah gak ada banyu suci naminipun banyu zam. Hindu melakukan perjalanan suci kaine slempang warnane kuning, Islam warnane kaine slempang warnane putih. Menawi sak sampune perjalanan suci, sing Hindu di Buddha digundul, Islam tahallul. Para wali khawatir sebab Islam niku dereng kuat teng mriki, khawatir nek wong Hindu niku angsal perjalanan haji, khawatir engko ndak balik dadi Hindu. Sebab lho ternyata tekan Mekah kok padha watune. Mila akhirip zaman Wali Songo haji mboten angsal rumiyin. Mula zaman Wali Songo tidak boleh haji, soalnya khawatir mangke ndak balik sebab ada kesamaan simbol. Mula kalih para wali naming dipun wulangi ken sembayang teng masjidipun piyambak. Zaman semonten masjid teng Yogya naming teng Merapi teng Turgo. Mula dikengken Jumatan mawon teng Turgo ping 40 siji niku ganjarane padha ibadah haji. Mula dugi sakniki tesih wonten keyakinan nek lunga haji teng Gunung Merapi lho niku asale. Lha mila aja gampang alok-alok ajarane wong Jawa sedaya antara salusule. Lah se Jumatil Kubra gadah murid naminipun Samsudin, pindah Jawa Barat damel pesantren teng Kerawang, naminipun pesantren Al-Qur'an, dikenal kanthi jeneng pesantren Kuro. Syekh Samsudin dikenal kanthi jeneng Syekh Kuro. Gadah murid naminipun Datuk Kahfi, pindah Amparan Jati Cirebon, di murid Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati ingkang ngislamaken Jawa Barat. Lah se Jumatil Kubra gadah putra Ibrahim pindah Palang Tuban, gadah putra Raden Rahmat Sunan Ampel. Nah salah setunggaling putra muridipun Raden Rahmat Datuk Ribandang pindah Gunung Bawakaraeng Sulawesi. Teng mriko nggih aja lunga haji sik,
khawatir engko ndak keliru memahami simbol. Mila akhire teng Sulawesi dugi sakniki tesih enten keyakinan lunga haji teng Gunung Karaeng. Lha niki lho. Lah akhirnya pun Sunan Ampel niki gadah murid naminipun Raden Fatah. Lah Raden Fatah niki turunan Mojopahit dalam kondisi sampun carut marut sirna ilang kertaning bumi. Mila akhirnya Raden Fatah ngedekaken Demak. Lah Demak niku kratone nganggo cara Mojopahit, modele ngangge model Islam. Mula teng jero ngen keraton onten model anyar naminipun model musyarakah utawen masyarakat. Nah, teng jeronipun musyarakah dipun kenalaken cara Islam ingkang nami kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, atawen ingkang dipun wastani ra'iyah utawa rakyat. Menawi ra'iyah ngempal rembukanipun ngangge cara wasyawirhum fil amri, mula terus ngangge istilah musyawarah. Nek musyawarah kedah saling menghargai, tafassahu fil majalis fafsahu yafsakhillah, mula terus onten majelis. Lah niku membentuk satu majelis naminipun majelis Wali Songo. Nah digila. Akhirnya keputusan Majelis Wali Songo ngedekaken keraton anyar ingkang dami Demak Bintoro ingkang dipun pimpin kalian Raden Fatah. Lah dados Demak menika dados keraton niku mboten enten sing ngrewangi. Mboten enten sing ngrewangi sebab napa? Tiang Islam Indonesia waktu niku pun rada ado. Mboten patiya kaurus kalih ingkang dateng Makkah ingkang dateng Arab. Mila terus teng mriki ndamel mulai ngenalaken tiang Jawi dikenalaken kalih Allah ngertine pangeran, dikenalaken kanthi salat ngertine sembayang, dipun kenalaken kalian syaikhun ustadun ngertine kiai, dipun kenalaken kalian ma'hadun ngertine pesantren, dipun kenalaken kalian tilmidun muridun ngertine santri. Lho akhire gathuk menika. Lah niku sing akhire dipun terasaken kalih Pajang, dipun terasaken kalih Mataram, sakmenika dipun terasaken kalian Kraton Ngayogyakarta Hadi ning Ratledi. Nggih. Lho. Dados Islam sedaya kalih niku pun dados bukti bilih kraton menika ajaran dasaripun boten sah dipun ragoaken menawi nika titisan Islam saking Kanjeng Nabi. Lah tiyang ingkang boten paham niku kalih menika sakniki dianggep tahayyul bid'ah khurafat ingkang menghargai ulan suro disebut tahayyul, ingkang haji teng Merapi dipun sebat kalian musyrik, padahal sakniki pun boten wonten tiyang haji teng Merapi. Jadi dua hal menika saged dipun dados kajian dasar. Mila teng mriki ngangge gelar sultanun menawi jaler menawi estri sultanah lho ngoten niku. Nah monggo mangke kan ngoten niku sak sampune sultan napa sultanah niku urusanipun keraton dalem boten derek. Niku pun boten bagianipun kawula niku bagianipun ingkang nyepeng kekuasaan dhateng keraton. Mila winginane sempat enten gonjang-ganjing ngoten nika boten urusan kawula, menika urusanipun Gusti. Kawula nderek napa kersane Gusti. Nggih. Nggih ta?
Lho, ngeten iki, lho. Dados kalih niku simbol niku. Lah, para wali rumiyin niki nedahaken dalanipun kita panjenengan sedaya dipun dedahaken agama, dipun dedahaken nagari. Dados kita panjenengan sedaya boten sahuwas menika simbol-simbol ingkang dipun beto sak sampunipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menika ingkang saged dalem aturaken, mugi-mugi enten manfaatipun. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katuraken agi panuwun, nyuwun pangapunten para ibu, monggo lenggah rumiyin. Nggih. Anu niku botole mangke rumiyin. Malah kepara linangkung wigati awit samangke badhe paring sabda tama dalem. Munjuk ing sahanda pepoto dalem ngertos dalem sampeyan dalem ingkang sinuwun sisa tanah hamengku bawana ingkang jumeneng ka-10 suryaning Mataram Senopati Ngangloga langgenging bawana langgenging tata partagama ing kraton Yogyakarta Hadiningrat. Isamangke para jamaah ingkang sowan nedya hanyadong paring sih sabda tama dalem ingkang kanthi menika nyuwun dawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Bapak Kiai Haji Ahmad Mufakik, yang terhormat Bapak-bapak para pimpinan Forkominda Daerah Istimewa Yogyakarta, segenap jamaah majelis tasyakur yang dirahmati Allah, Bapak Ibu hadirin sekalian yang saya hormati, segala puja-puji hanya ditujukan ke hadapan Allah Subhanahu wa taala, disertai salawat dan salam kepada Nabi dan Rasulnya Muhammad, malam ini kita pantas bersyukur karena dapat bersama-sama jamaah majelis tasyakuran menutup mujahadah akbar semaan Al-Quran dalam rangka peringatan 272 tahun Ateging Nagaring Yogyakarta Hadiningrat. Rasa syukur itu kian bermakna karena kehadiran Gus Mufakik yang berkenan memberikan pencerahan batin bagi jamaah majelis ini. Untuk itu izinkanlah saya mengungkapkan rasa terima kasih yang dalam, disertai penghargaan yang tinggi teriring doa. Semoga beliau selalu dikarunia olehnya kesehatan dan kekuatan untuk syiar Islam, terutama kepada kalangan menengah dan bawah, tentang Islam yang penuh kedamaian, yang rahmatan lil alamin. Peringatan ini kebetulan berada di tahun politik menjelang pemilu serentak Pileg dan Pilpres. Harapan kita semua agar dalam kampanye para elit negeri ini untuk fastabiqul khairat, berlomba berbuat kebaikan, bukannya berlomba membuat berita kebencian dan kebohongan, dan juga semoga dijauhkan dari kemungkaran dan didekatkan pada kemahrufan. Dengan demikian rakyat dapat memilih pemimpin yang paling baik dari yang terbaik, yakni pemimpin visioner yang mampu menerjemahkan visi negara bangsa yang termaktub di dalam pembukaan Undang-Undang Dasar 45. Segenap jamaah majelis tasyakur yang dirahmati Allah,
dalam berdakwah, hendaknya kita memviralkan wejangan Wali Songo bahwa untuk menjadi Islam sejati harus berguru, mengkaji, dan melalui dialog. Komcer siar Wali Songo itu amat bersahaja, menuruti 4 dasar tuntunan Rasul. Alasan yang tepat, berkata bijak penuh hikmah, cara santun dan mulia, dan dengan siasat yang bijak. Di zaman Rasulullah memang membahas politik negara diperkenankan dalam masjid. Namun kini setelah umat Islam berada nyaris di semua partai dan golongan masyarakat, melakukan politisasi agama sebagai alat kampanye kita kini dilarang karena jelas termuat dalam peraturan perundang-undangan. Majelis Tasyakur yang saya hormati, kita perlu momentum tepat untuk melakukan introspeksi diri di dalam suasana menjelang pemilu nanti. Ketika mereka selain membangun infrastruktur fisik dan ekonomi, kita bahkan di luar negeri telah bisa menakluk dengan planet di luar bumi, kita masih perlu pun konsensus kebangsaan di saat ini. Disinilah tugasnya para pemimpin untuk melakukan reinterpretasi visi pendiri bangsa sesuai tantangan zaman. Harapan kita, pemimpin yang akan datang bisa menunjukkan keteladanan. Jangan menyuruh orang lain sebelum dilakukannya sendiri, dan jangan pula melarang orang lain sebelum ia sendiri benar-benar tidak melakukan apa yang dilarang. Bangsa ini membutuhkan harapan, sebuah mimpi indah tentang Indonesia masa depan yang memberi inspirasi, membangkitkan antusiasme,